takzim kantoraken para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh. Jadi sapa kasepuhan wonten ing bumi kerajaan Pakis. Boten kata lomban Pak Lurah saperangkatipun kata sepuh bahwa engkang alhamdulillah maringi pawartos kalawahu dumateng sedheripun Bapak Imanipun mulyakaken Allah renjang-renjang hadrah Nurul Hikmah dari legend itu ya legend sing pojok kacamata nek 50 tak ono ya pinten punjule alhamdulillah saya itu kalau anut Google ya amin dulu sih apa ya es amero gitu ya cukup Amet sih bagus sepuh harus lihat naik Amet aku anut Google ya buaran anut Google mobilnya parkir mengkono apa yang melebu sih di ambles badannya tapi nanti mas tapi nunggu kuburan deh sing jereng dami apa itu mas kalau niati silaturahim mungkin derek taklim ziarah sedheripun kula cocok kula nanti sapati sing kereng kula mbak kok jaman di mbak kok manggil paling kereng aku dhewe Pak ketua Mudin Padi kula mbak sak kabupaten kula gawe ontran-ontran setinggi gak cocok lihat sapa sing makam nang kuburan kok dikijing itu ngono ya kali orang ditompo tok lho orang nang kuburan tompoan aku sing ngoparan opo orang tompo aku betul-betul orang sing ora cocok sing ora nentokno sapa aku letak wale iku manggon mam nek kok kijing kemudian alon-alon sing wis yo wis sing durung aja lan ngendikane Mbah Won iku man sami pun lampahi tahun 2006 2007 Pak niku Pak jadi teng mriko sami Mbah makane pun nek dikijing boten kijing ngeten iki malah teng mriko ekstrim di semen Mbak sak nggon kotak lho Mbah di semen lah aku ngomong sing wis ya wis sing durung ya ora usah lah nek upamane mengkurai ajur kayu ya diganti wong anjene wis entek diganti nganggo apa ya pathok nek pathok semen tok ya entuk wong pathok tok nek di semen kotak wah tenan ngene mbantah lah sing dodol kijing ndak ra payu dengan satu pintu makanipun wonten Padi dulur kula niku namine Jalendra agamane Nasrani setiap kulaan kok keradenan niku minimal 10 blung deh paham gak kok 10 blung iki Mbak alah kaya marak putih iki lho bawa kaya dia agar kulaan kok kono 10 blung deh Padi sak kabupaten Pati sing menguasai Jalendra Nasrani setiap ada maulid dia sing membiayai kiai ini Habibe rebanane sing bayar Jalendra duit sing baradol arak putih halal apa haram? Bapak pinter haram oh gak haram kalau memandang hukum boten sepintas sithik dosa kabeh no mboten karena nek diharamno kabeh kula yo gak pas ya gak pas teng pundi arak putih nganggo gula abang ya Mbak nek gak ana gula abang kok kudus yo ora dadi ya nek gula kok haramno lho tebu dak ra payu kabeh mulane wong jodoh kaku mulane nang semene kabeh lho sing teko apa mesti poso kabeh ora percaya aku ora percaya sing pojok kae ya percaya ning ngono lae yo tetep besok yo melu
bodoh. Mulane wong kok jodoh aku. Sing poso monggo, ora ndek urusan dhewe kok. Menjoti yo asakno dhewe nek. Ora dibantah, kiai tau digenjoti ya. Amin. Beragamalah sing penak, sing nyaman. Aja do kaku. Nek emang iki ora iso poso, menawa engko taun buri iso poso. Ya nek tutup. Tidak segati dong ya yang nyampe nonton pun pindah nomor kali pun setelah 6 niki lho Mbah. Kalau setelah tahun 2019 setelah diparing amanah Bayi Haidar Badal Saliliyah itu kalau baru pahamnya antara Kabupaten Pati kalih Kabupaten Grobogan itu tunggal Mbah bulan. Berarti aku kene bodoh dulur. Nek kami itu tetap menang modin sih. Mula kami itu dia tauken, sing dia tauken tetap modin. Mula kami tua kok macam-macam karo modin, aja tauken din sampean. Ono rek. Hiburan untuk dirawi meng mek 200 umpama lho sapa sing itu. Ngono kuwi himbauan pemerintah karepe apik ya dinut ngoten ora apa-apa. Aku anut Mbak. Aku untuk takbir keliling ora cocok ya. Sing mari rame ya iku ya. Nggih. Ngono ku cah nom wis pinter. Nek takbir keliling nang desane dhewe meramet tuh nang desane wong liya. Ngono ku ya wis sampe. Nggo mercon ra entuk aku ya nggawa. Kok ora percaya? Anane percaya nek sasi Ramadan sawal bloko arek. Jake ora sasi sawal mubung nyemot percaya lho ya wis suwe. Wonten kanggo menjadi ciri khas ngaten. Kula matur dulur tunggal Mbah itu karena wonten dasaripun. Sing cocok nggih monggo, sing boten nggih monggo. Karena kiai kula selalu nyampaikan jangan sampai leluhure awake dhewe nur nek matur kula ngoten. Mbok lalekno so sampai nang nggone jamaah thariqah nek lali elingno. Kenapa kula matur nek wong Pati lan Grobogan tunggal Mbah? Nggih, karena wong Grobogan niku nggih termasuk darahe wong Madura. Ana wong mrene Mbah sing tukaran nek bacaan Mbah. Ono, kok dijawab. Pati yo wakeh ngendi kolilo. Muridku iku anggere tukaran kuping diketok iki yo ono, cah kolilo. Ngono ku yo tak kancani. Ana sing tak delikno nang Polandia barang. Cek eling jeneng sing dicek wong nang mobil kae. Tanggone sumber Joko tak delik ngono dielek-elek kiai. Panjenengan ku ora tau rasane di penjara ya aku. Aku wis iso ngomong. Mulane aku iku elek, Mbak. Rasane gak tepeh sorbanan pakaian putih apik. Belum mesti. Ngene iki nek roh kiai ya biasane nek wong wedok ayu ya tetep ratapan tetep. Oke ae. Nek setrume aja dua-dua ngene iki lho ketoke gak bala. Kami tua gak keporan apa-apa normal lah ngetan iku tutup jumpleng CI todanan lurah mulan tutup gunung bodak ono apa goyo niku ono apa ono elek jalane dewi-dewi nek elek iku kelakuane nek menungso hablum minan nas soal kelakuan urusane dhewe soal menungso padha dulure mulane wong nek nglakoni dosa ditanggung dhewe ora usah elek-elek kancane. Wong wedok ora poso, apik. Kenapa? Ai. Matur kenapa tunggal Mbah dan darah Madura. Grobogan termasuk darah Madura. Aryo Wiraraja iku Bupati Sumenep Madura. Dia anak lanang kondang naminipun Ronggolawe. Ronggolawe dia anak kondang Aryo Tejo. Aryo Tejo dipek mantu Bupati Tuban Aryo Dikoro. Aryo Tejo karena maratuane kapundhut anake mantune munggah dadi bupati raja sak kabupaten. Lah raja jenis sak kabupaten iku Bupati Aryo Tejo asmane digenti sinten Tumenggung Wilotekto.
Arya Tejo padha karo Tumenggung Wilatekta. Tumenggung Wilatekta ndek anak lanang kondang Arya Wilatekta. Bahwa wis tau to makom mriku Arya Wilatekta Mbah derek pantes. Lha wong jujur iki paling apik ora tau arek. Arya Wilatekta duwe jeneng liya Syekh Maloyo. Syekh Maloyo utawi Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga utawi Raden Said. Raden Said paling kondangipun nggih Brandaloka Jaya. Arya Wilatekta ya padha karo Sunan Kalijaga. Mbah won nate mriko. Pun menjela-menjlet. Ngomongnya ora barengan wis Sunan Kalijaga mpun nek Arya Wilatekta durung. Iki kami tuanen pokoke. Liyane ora kami kondonga. Arya Wilatekta ndek anak lanang kondang Marwata. Mbah pun nate teng Marwata, Mbah. Tak wantepnya anggere muni Prawata gitu. Marwata sampun dereng Mbah. Marwata lho ya. Nah. Ini wis lah ndak salah. Marwata de jeneng kondang lain naminipun Raden Umar Said utawi Sunan Muria. Nek ngono Marwata ya padha karo Sunan Muria. Marwata ini dalam sejarahipun dipalsukan oleh orang yang tidak memahami Indonesia, orang wong Indonesia tapi malah ngolcak ngaji sejarah Indonesia. Makanya pun kiai kuno kono jarano itu mulai tak kuandakno separak-parak ya wong. Oh nek liyane arti gak apa-apa kami tua yuk hartan ini deh mau mudang ini di barak. Marwata sadurunge kondang dadi Sunan Muria Raden Umar Said niku merguru nang Pati dhisik. Tenggene Sunan Ngerang Ngaci Juwana. Teng Juwana ada fenomena saat ini rusaknya sejarah. Kenapa? Sunan Ngerang dibagi ana loro, Ngaci karo Pakuwon rusak. Sapa sing rusak? Katakan ndakno, bedak fitnah aku malah. Wong e urip bare. Sunan Ngerang ini gurune Muria. Masya Allah Muria yang di kanca kondang saperguruan namanipun Syekh Ja'far Shodiq utawi Sunan Kudus. Sunan Kudus karo Muria merguru nang Sunan Ngerang ngejak bolo Bupati Mandalika jenenge Adipati Pathak. Baleni omongan nang kalau ada kerewak omongan apa Pathak warak bahwa tak iso muni kerewak itu Adipati Pathak warak merguru karena dia kepenak ngaji tengene Sunan Ngerang ngajak bolo loro lanang kabeh maling kopo maling kondang tak wah temeneh yo maling kopo maling kendiri. Tiang limo niki merguru Sunan Ngerang sing cah loro kembar iki sadurunge nang Ngerang merguru nang gone wong kondang se naminipun Datuk Maringgi apik nah keprono ae aku wis kelompoke mbah ora gathok parah tutup Datuk Maringgi Datuk Lodang utawi Lodang Datuk terkenal pulau seprapat tempat pesugihan. Aku nggih nate mriko orang mandi ya. Uang tek sugih ora sambut gawe, yo digolek angger wong to, Mbak. Ora sambut gawe gelem sugih tak goleki. Zamane tahun 2007 Cungkupe dereng dibangun setelah Bupati Haryanto kali Gusri join niku dibangun Cungkupe sampai hari ini. Bonah tak cepatno. Murid-murid wis pinter kabeh, barengan pinter kabeh kumpul, alumni kumpul akhir usana. Iku anaknya Sunan Ngerang kon ngetokno wedang kopi Mbak Yu. Anaknya wayu. Iki kan tuwa. Anaknya wayu tenan.
umur 19 tahun ini udah mateng-matengnya wong wedok. Naminipun dia ayu Roro junggrang apik nah ya. Iki lombok kadurung ditombal, Mbah. Kowe kulane tutuk Roro junggrang tak tutuk Bandung Bondowoso barang ya. Wong nyapura Mbak Pakis. Iki danyange sapa Mbah kok? Sapa Mbah danyange Mbah? Tiyang mriki Mbah. Wonten mboten? Cikal bakale. Sinten Mbah? Tak takzim kula dek takzim. Kowe bingung sapa. Nyageng Pakis, aduh karang kono ya nyageng karang paling penak mboten. Ora usah mbok goleki nyageng Pakis keturunan sapa ben ora perlu Mbah. Yang nyageng Pakis paling penak. Rasa kaku-kaku. Lah mbok goleki yo goleki dhewe. Segono wong nek semende nang gone kuburan sikil sembujung iki mau sapa. Roro sinten Bude? Malah Roro mendut kan. Roro Yono. Boten nek Narayana iku kudus. Waduh, itu parah kabeh rasane iki. Iki tunggal mbahku karo aku areng ngene. Roro Yono. Roro Yono cekak niku dinikah Marwata Mulya. Lah ana wong nuwun sewu mbahmu karo aku iki tunggal seperguruan. Aku wis duwe bojo. Lah terang mbahmu duwe adik. Langsung ngene ae yo. Anu to ya to, ana apa? Kula adikku ayu pek bojo laku. Ana ora wong kaya ngono ku? Ora ana. Ngerti wong lanang di bojo, adike jek prawan kok kon ngepek. Ana mboten wong kene. Mulane ana wali gara-gara iku atake. Masyaallah Mulya iku duwe bojo. Rarayana lah sing Ja'far Shadiq duwe adik namanya Sujina. Lho, adikku wedok peken lagu. Apa iki bojo? Ora apa-apa, wong iku ya apik kelakuan apik, aku ya ora akhlak apik daripada adikku dipek kami tuwa anu wong liya. Wong liya beneran udah eman-eman. Lho, tenan iku nggih terusan Bapak Ja'far Shadiq naminipun Sunan Udung utawi Sultan Utsman Haji. Makanya ini di sejarah ini dibelokno. Lumur ya malah anak Sunan Udung tidak kacau. Kacau itu. Makanya tak kandakno kabeh. Lho kok. Oke, sasarannya kami goblok kok. Terus pokoknya ndelalah ngono ae. Ono tek untuk dangdutan yang aja nang lapangan. Ya kono ngempel Pak ora kok gerejing. Les ya, lha nek udan. Wis canot ngerti niku vitamin biduan sing roke cekak arek. Ora entuk no rejim wah, yo ora marem kok. Aku yo tau nom, mbok nek ora nom ra ngerti ya. Amit ben sejarah itu ta, nom makom. Marwata wayah untuk Sujina, anak Sunan Udung Sultan Utsman Haji. Marwata kali Sujina nglairno anak kondang Pati Kidul sing mbok ziarah terus naminipun Syaridin utawi Syekh Jangkung. Oh, cek urut. Berarti nek ngono Syaridin anak Mulya anak Kalijogo anak Arya Tejo tumenggung Wilotekto. Aku tau dibantah arek. Wilotekto iku yo Bupati Tuban. Lah iya anake iku Arya Wilotekto aku. Aku tahu hasilnya ngene Mbak, nomor ya lho Mbak. Wa hadratir ruhi Marwata Al-Fatihah. Aku geblok ngene. Mas, sing bener Umar Said Mas, orang Marwata. Terus padahal goblok dekne asline ya. Aku tak wadah tak cekakno kabeh. Khusus sekali grup hadroh bareng-bareng ziarah. Wa hadratir ruhi Marwata. Lahul Fatihah tanggana rebanan dineh iki mah. Ini bener kan? Arya Tejo anak Ronggo Lawe anak Wiraraja sing bangun kerajaan Mojopahit Hindu pertama kali ini. Lah nek grobokan kok dulur tuane tunggal Mbah nggih karena tumenggung Wilotekto selain dia anak Arya Wilotekto Raden Syekh yo anak wedok arek nikahe nang gone grobokan. Naminipun Dewi Retno Rasa
rasa-rasa ambek omongan aja poso ora rasa-rasa. Wis kami tuwa iki parah-parah mati krono ae. Ono tek rasa wis reti nek poso rasa-rasa Mbah aku. Dewi Retno rasa Wulan, Dewi Retno rasa Wulan dinikah Syekh Maghribi Maroko ngrobogan Tawang Arjo ngoten niku nglairaken anak kondang naminipun Joko tak tingkir tak antem kok. Anak gue Mbah kok parah to Mbah. Kan Joko tingkir ngrobogan golek apa? Diawet. Golek diawet tenah iku mang. Joko Tarung niku ngendikane tiang-tiang niku nikah kalih Wido dari guru-guru nyolong ngono omongan bener apa ora ono anak kiai nyolong selendang ngomongan. Iki piye sejarah. Dadi aja lho. Joko Tarung kiai kondang banget. Ono itu ayu atus nang kali. Langsung dicolong. Ono anak kiai ngitik wong itu atus udo ngono. Itu ya semoga sing apik wae. Salindang itu syahadah. Ijazah ngaten mawon. Dia anak wedok telu Joko Tarub kalih Nawang Bulan, dia anak wedok telu siji Nawang Se, nomor loro Nawang Sasi, nomor telu Nawang Bulan Nawang Sari. Dan tunggal Mbah Nje karena Nawang Se ini dinikah anake Raja Majapahit sing bojo nomor 801. Kok iku wong Jawa tenan ora tombak. Iya, wong Raja Majapahit Brawijaya iku garwane 801 arek. Kok nek mbok pikir apa maksudnya? Lek anu piye ngono ah? Iki ana iki wong Jawa nek gak paham sejarah bahaya Mbak. Nggih. Brawijaya Brekertabudi garwane 801. Duwe aliran algori niku dhewe nek gawe kopi dicampuri naminipun abune wong mati. Nek kopi dicampuri bunga mati niku. Makanipun aliran algori teng pundi saat niki ora nang Indonesia, pindahe nang India saat niki. Ning asli wong gone Indonesia. Kaya Jepang iku asli Jepang. Boten Dik. Jepang iku asli wong Indonesia. Ora kok Jepang boten. Jepang itu asli Indonesia cego. Sing diarani nek wong Jawa iku suku Samin. Makanya wong Jepang nek wong wedok sing apik pakaiane yo kaya betapeh. Omahe yo panggung. Aku nek sejarah Tokoro yo separa-para bar iki lho. Diwetoni jam 11.30, 11 bar. Kurang yo undang nek. Iki urung nutuk editan iki. Dan lahiran lah deh. Gayane nek ora sembujung sikilem ya jalan aliran hitam aneh-aneh. Wah lihat mantep. Akhirnya dia kopi datang. Makanya Brawijaya Raja Majapahit sing dari Islam ya itu duwe senjata cagak listriknya Brawijaya Budi iku sekali ngajak iku dintil-dili selama iki lho mboten nelong. Iki paham ana Mbah? Cagak listrik paham Mbah iki Mbah? Paham ya? Wong wedok kok cagak listrik apa? Ya cagak elektrik Brawijaya itu mang lho. Oh. Mulane terima 801 cinta. Bablas. Aja bener sapa sing bojo nomor 801 yaitu saka Sulawesi. Naminipun Wandan Kuning. Lah Wandan Kuning niku Masya Allah nikah kalih Brawijaya iku antaranipun anak lanang kondang naminipun Bondan Kejawan. Bondan Kejawen niku Bondan Kejawen nikah kalih Dewi Nawang Nawang Sari dak sing terakhir. Nawang lairaken anak kondang panjenenganipun Ki Ageng Getas Pendowo nurunaken Ki Ageng Selo nurunaken Ki Ageng Ngenis nurunaken Ki Ageng Pemanahan. Ki Ageng Pemanahan nurunaken Panembahan Senopati. Nek ngono tunggal Mbah mang lho nek kono. Nek ngono awake bolone dhewe. Mulane nek bolo dhewe ngene iki wis poso rasa awake mbok ibani ora apa-apa. Kula nak ora ana wong poso nek mangan ngombe rantuk dosa piye iki. Ana sangka ijo arek perkopi kok.
Tong lanang kowe tak kumar balaku lawas iki. Wong poso jam 1 awan jam 2 mangan entuk mangan. Entuk ngombe. Ana mbah kok nglarang, ora entuk mbah. Wong poso Ramadan entuk mangan entuk ngombe jam 1 jam 2 awan. Ning batal. Iya batal. Lah iya, ana nek poso beduk barang iku teh. Ya, nawa itu soma roti miyaumi beduki udah. Pribon? Ya anak ya dia menjak jagungan arakan depan. Man ana man ana lawalakum kayfama hubbukum kayfama ahwakum man ana lawlakum kayfama hubbukum kayfama ahwakum man ana tiang mriki amit ya. Salah itu ning kaprah. Salah ning kaprah pati kok. Nek ana wong muni ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan jawab. Waalaikumsalam. Iku salah ning kaprah. Teh isa. Ketoke bener ning itu gak pas. Coba kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan kita bener. Salah neng kaprah. Maknane kaprah nggak kok? Jadi terus no. Kudune kan nek ana wong jawab, ana wong muni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune kan mbok jawab waalaikumus. Oh gak entuk waalaikumsalam. Tapi kan waalaikumsalam yo kaya ngene barang. Nawa itu saumawati an adai fardi syahri Roma. Nek Ramadan kok kene nek burine terusan mbok jawab ya. Hadis kita orang pas ini kok. Dak rapasan ujune kan nawa itu saumawati an adai fardi syahri Ramadhani hadhihi sanati fardhulillahi ta'ala. Kan kudune ngono. Ana nek wong krajan aja anut-anut wong Timur Tengah ora gathok. Aku tahu tumpon ngene. Amit lho Mbah kok nggih. Takbir ngene. Allahu Akbar. Wis ngene, Mbah.
udah kayak apa nyurung truk ya toh jamaah mana nggak mau nunggu no iya ada orang ada roh no gini Allah iki anu sanate sopo kalau nong ini tapi nek nang timur tengah semono kabeh Mekah nje ngoten kaya tau nang kono kok kiai nek ora tau kono ya isin aja ono kiai ngomong ora tau wae ngene iki nek kaya wong bakat ngene enggak boleh nek Kanjeng Nabi cetok saya peroleh ngendikan ini cetok saking guru kita sapa Mbah Hasyim Asy'ari niku saking gurune Mbah Hasyim Asy'ari naminipun Syekhona Khalil Bangkalan Mbah Khalil niku gurune wong Jepara lho sinten Mbah Saleh Darat niku cetok Allah seboleh Allah oke Allahu Akbar lah nek jenenge Kak Allah cepet ora karan nggih nah mulane wong iku salat kok hanya membaca subhanallah walhamdulillah subhana rabbil azim wa bihamdi pisan sah sing penting salat itu kan tumakninah lah nek tarawih kok 10 menit iso tumakninah Mbak lu terlalu likur 10 menit Usolli Allahumma akbar walhamdulillah amin ini piye Mbak lu sholat itu tidak membaca terus sah yang penting sing detokan rukune tumakninah iya alhamdulillah lah sing itu ini kok lah dene mangan apa niku kolak betul aku satu kan masih kolak kaling lagi dapat cocok orang nembak santri ku tuh aneh-aneh yuranno ora tua takok ngene Mbak iya kamu wedok sholat nek orang yang gue bihan untuk orang iya Mbak boleh tidak sholat orang yang gue bihan wedok boleh nah nek ruko tak kemandul Mbak iya Mbak iya kemana boleh nek kira-kira piye dulu mulai itu aneh-aneh kok aneh ono meneh yai ono apa nek aku poso ngono pun nek ngentut entuk ora yen nang gone pula nek nang kene mboten enten iki mboten atus nang kali lah nek nang Pontianak murid-murid Sadilah teng Kalbar itu aduse nang kali lekutuk tahu ora mboten wong katuke menungso iso metu ra iso mlebu pentil kaya kowe jadi ana ngoten itu ana nek awan orang tok sikatan karena ya ini kula bangwa ngendikan wong sing poso abape diganjar Gusti Allah kaya minyak kasturi jajal bawa kan ngarepe bodi abape jajal Pak metu Pak laler mati hari minyak kasturi iku maknane somben orang kadino iki lek ngono sikatan tok ora yo entuk wong makro lo HP mboten tapi kan tidak dilarang jadi Pak mana apa kepethuk Gusti Allah sikatan ya HP ah jajal gue pikir sithik jenengan kepelunga aduh sikatan barengan sholat malah ora apa omongan karo Gusti Allah apa pemraena kalau gue pikir iku piye yo sholawatan sing angel-angel sauni minum yuk rasa buka HP ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewat rintang untuk aku anakmu ibuku sayang masih terus berjalan
walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah seperti udara. Lagu nom-nom gak iso, lagi lagu tua iso. Demak silet kudikan layokan jebol layokol pitik liku tak kol tuwi iku malah. Aku betul ibu ni apa iso undang gede iso nang kuburan ya ora pantes ngono blok ae. Yo kan ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Mengandung, melahirkan, menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putri itu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Astagfirullahaladzim. Ceko iku mang iso mbok rubah iku mang ceritane piye. Nek sing nongkono meneng ae rumah sana bener kok salah are. Katene padha ora artine yo ngene iki. Iku malah sing kang aku apike dicepetno. Lah benggang ae. Aku gak nyaut ngarepe iki. Wes wae dilanjut tok. Biasa bener Mbah, biasanya. Ya udah ngaji untuk kok. Keberkahan Lailatul Qadar. Oke. Tiang Pakis kerajaan jenengan do maleman. Biasanya nek mriki Mbah Wong itu tasbihan itu mulai tanggal pinten, Mbah? Salat tasbih biasanya itu. 10 terakhir. Okay. Itu nderekaken dawuhipun sami nek wong NU Hasyim Asy'ari. Ini 10 terakhir. Ahli sunnah wal jamaah 10 terakhir. Tapi kiai kula Mbah Sumarto Kasmin bin Mbah Lasidin Jawa juga Mbah ini. Le no sombe nek teko Ramadan bentuk keberkahan Lailatul Qadar salat tasbih tanggal 1 Ramadan yo. Lah kenapa Mbah? Lah nek engko tekone tanggal 17 nek 20 terakhir 10 terakhir gak rantuk. Makanya kiai kula niku kon ratani angger teko Ramadan ibadah sakake-ake. Dene teko tanggal pira-pira lah sing penting mbok ratani. Ngono ku tak lakoni iki. Lah yo lagi 17 tahunan ngoten. Istiqomah. Mulane jenengan kok pengen keberkahan Lailatul Qadar itu sejarah dari mana? Pak ono Lailatul Qadar iku untuk kondi omongan iku. Seperti ini Rasulullah Muhammad SAW itu pas jagungan ngeten tek, saudaraku, sahabatku, dulurku, ono malam, ono dina sing luwih karo ya 1000 bulan. Piye carane ya Rasulullah? Lah ibadah sedina suweng iku luwih 1000 bulan. Dadi iso ngoten ya Rasulullah. Biyen ana wong iku jenenge nabi ning ora duwe umat kok siji. Lho nabi ku kan duwe umat kok siji. Lho ana nabi ora duwe umat. Sinten?
Sam'on Al-Ghazi. Nek nom Betawi ya Samson Betawi. Tapi nek wong Islam adalah Sam'on Al-Ghazi. Sam'on Al-Ghazi niku nek tukaran menangan. Jotosan menangan, hizib apa tak kanggo. Bahwa hizib bakar gada, Mbak. Oke, apa perang harus sama Mbak? Kalau di bekas gini, Mbak. Maksud pulau guys. Terus dalam hizib bakar coba cak nono muretem yo. Ono apa hizib nasab ora usah jamaah thariqah tuwa kok mbok maca hizib bakar. Iku ape perang karo sapa? Wis kiyaine wae. Mulai murid-murid kula gak iso hizib bakar nasab gak iso. Lah tuwi-tuwi ra iso maca nek mbok maca iku piye? Wong thariqah tuwi-tuwi ngoten. Sam'on Al-Ghazi jaduk tukaran menang. Umate geger. Iki nek ora iso nyingkir Sam'on Al-Ghazi, Masya Allah, kita kalah. Nah terus dia carane tukaran yo kalah di politik raiso bojone sama Al-Ghazi lho. Gawe sing sekirane kalah piye carane? Kon racun bojone kon piye kelemahane. Lah nek iso ngoten iming-imingi wae duit sing berat. Mulane wong wedok iku wong lanang ganteng karo wong lanang ganteng ora ndek duit karo wong lanang gak patah ganteng ning duwite berat milih ndi? Sing ganteng, lha kok ora gelem karo kowe. Ono teh lanang ganteng duwite berat ora ono. Nek jajal lho Bunda, anak wedok loro. Sing siji pinter sekolahe, yo alim, nek kon nyapu ora gelem. Kalau anak wedok cerewet, nenelan nenek kon nyapu masak gelem apik ndi? Pripun? Alah gaya enem mone. Bocah iki prek gelem sekolah bloko. Ngono ku yo tau gak ngeporal. Ora ana wong kote sadil kabeh ora. Ora percaya teknik telung dino ngas. Teknik lho telung dino ngas nek wong kowe sadil terus. Sik nikane. Ya ini arek. Gini-gini pengajian bengi Mbah wong wedok iku mending barengan awakan ulu kabeh. Amin go. Sam'on Al-Ghazi bojone dhewe sing dinat. Piye carane bojone merante ora iso obat kok nek ndek ora obat tak paranane tak patenane bojone. Lah kene kok tak pek bojo aku donyane mbrah. Wong wedok diapusi urun. Bengi pas Sam'on Al-Ghazi sare ditaleni nganggo tambang. Gedhi ngoten niku ditaleni set. Tangi turu. Lho Dek, iki men kok sikilku tanganku ditaleni tambang sapa sing naleni? Aku Mas. Lah nek mbok taleni ngomongnya wong-wong jenengan iku jaduk. Lah tak pengen buktekno jaduk tenan apa? Kum biidznillah. Ya wis teko rek. Kum biidznillah pedhot tambang lho gede. Saking izinnya Allah pedhot. Wah jaduk tenan Mas. Rencanane bojone gak hasil. Gak hasil bahwa iki piye? Iki lho ana rantai tambang geten besi. Taleni neh tangane. Lho sapa sing naleni aku Dek? Aku are Mas. Lah Dek iki tambang kanggo wet pedhot iki tambang saka besi, gak jaduk tenan Mas. Ambi aku are yo tetep jaduk gak kumbi lah. Nah wis siap-siap aku udah wis paham arep ngomong. Satria sithik ampun. Gitu. Awas. Jel. Pedhot oh jaduk tenan. Lho Mas jenengan nek jaduk nu kelemahan apa ngene lho Dik. Aku iku ndek kelemahan. Apa? Wong rambutku iki aku nek ngadeg ya tutuk lemah, angger sikilku mbok taleni 4 rambut. Tanganku mbok talani 4 helai rambut, aku wis gak jaduk neh. Tenan Mas nunggu. Nggih, awakne wedok. Wah, nemu pengapesane iki. Turu ditaleni set. Lho aku nek mbok taleni neh Dik. Langsung sing bojone Sam'on marani balane Mbah Wok. Pokoke lho ora kene lho kono. Ora duel, Masya Allah. Ora iso. Kumene lah, gak iso dicekel, dipentang sedek. Kelemahan ilang. Nek cara wong Nasrani disalib tangan kiwa tangan tengah ditaleni nang nggone tembok cagak kaya sampun Betawi ngono kae. Taleni sikil iki ilat diketok
kuping di ketok mripate dicubles utuh bojone senenge ra karuan wong-wong sing Bani Israil senenge ra karuan iso ditenah seperti itu. Jibril rawuh saking Gusti Allah, ya Allah kawulane jenengan kaya ngoten dangu wahai Saman Al-Ghazi nggih Gusti apa sing mbok karepno sekirane wong-wong iku piye tak pateni kabeh mboten usah apa njaluk kula namung nyuwun balekno kekuatan kula lah karepem nggih kula pengen kekuatan Allah ya wis tak wenehno malih disepare Gusti Allah terusan kabeh balik malih mripat yo balik malih ra sindinare nang gone cagak-cagak digeret kumbi inilah ambruk bangunan ambruk bojone mati masyarakatnya mati tidak ada satupun yang tersisa karena mati kabeh Saman Al-Ghazi bingung lah nek aku iku nabi dak ora ono umate sing tak siarno sapa Gusti. Terus karepun kula nyuwun pangapura Gusti selama uripe kula tak tobat dicegah selama 1000 bulan. Saman Al-Ghazi itu nek awan poso nek bengi salat ibadah. Keberkahan ini dijawab dening Rasulullah kalau kau pengen seperti Saman Al-Ghazi pengen mendapatkan keberkahan Lailatul Qadar kaya amalane Saman Al-Ghazi yaitu ada salah satu bulan Ramadan sing amalane kaya Saman Al-Ghazi apa Lailatul Qadar. Nek ngono sejarah Lailatul Qadar itu terdiri dari Saman Al-Ghazi itu makanipun setiap jamaah kula do salat tasbihan salat tasbih salat hajat apapun nek dalu wa hadratir ruhi Saman Al-Ghazi kula ngoten. Kalau berkait niku wae pisanan. Lah jenengan pastilah karo sapa? Baik. Yo apik ning urutane menunggu mang. Oke nggih? Yes. Sebagai penutupan. Aku nak dia gak sampai nambah. Wong nek bar ngising iku kan boleh metu sithik, Mbak. Nek wong kene apa jenenge? Kok boleh iki ngomongan apa? Mboten nek metu sithik jenenge. Mboten nambahin apa? Wasir. Sapa wae ngakoni cilik gedhe lakoni. Ngoten niku nek metu sithik bahwa sikile tepukno silono lho, Mbak. Ning jempole iki tepuk ngeten. Loro bareng. Tangane loro. Terusan diangkat. Nanti bokonge ngangkat. Ping 11. Dan bokongan gedhe hari. Kok malah ra iso angel-angel ngene. Niku kok ngonoke mendelep, Mbak. Sik kok mendelep ku basane sing malah ambles ya parah nek. Ya tak praktekno. Ana kiye kok garap iku nek. Mudah. Jadi ingatan iki kok, iki tepuk bareng ngene. Iki digeret mengguri. Mes sampai tutup sailit. Itu sailit dari mulai silet dari mana? Ngaten digeret tangan lo. Ngaten ping 11. Ping 11. Nggo nganune. Kok metu? Kok metu iku malah saya moler iki malah dulur wedok. Ayo ngapura Mbah, alam Gusti. Tolong sesuk nek salat Id ana sing hukum kaku. Aja salaman nek durung salaman karo wong tuanem. Wong nek kaku iku piye? Ngono. Aku kan salaman arek ndoro karo Pakku. Iku cak opo? Omonge sapa? Kok mbok arahi malah aku. Tolong nek bar salat Id wis salaman kabeh sapa ora dadek. Ning sing dikarepno niku nek bar salat Id kok wong tuanem cedak kaya nang krajeng ngene iki. Bar kok masjid laren nang masjid delok yo apik, kok masjid langsung yo kena. Kaya ngene iki mang lho. Iki sasi Ramadan bapak mbahku kabeh ora entuk siksa kubur ning ora ana panganan. Poso. Orang ngoten, orang dalam kubur sasi Ramadan tidak dapat siksa kubur tapi tidak ada makanan. Kudune piye? Mbok dongakno, mbok tahlilno, bacano Quran, dadekno panganan.
Yo kaya mau lho ibarate mbah nang omah, tengok-tengok yo ora ono pitakonan, ora ono ndandeh ning tengok-tengok ora ono apa-apa. Makane jenengan iki wis paling apik. Ibu Allah. Tapi sing ngono, anakku. Kowe kok gak tau aku. Ono wong salat. Amin nah, sing poso. Yang mriki ono sing ora poso ya, sing wong tuwek. Kalau ada orang yang tidak berpuasa, wong tua, delalah loro. Upamane sasi tahun ngarep yo ora iso poso karena loro. Itu yo ora usah poso. Wong anjene loro ane. Lah kudune bayar fidyah. Piro? 7 on ping sesasi. 30 dina. Pinten berarti 21 kilo. Karo sapa bayare? Bapak. Tidak boleh diberikan kepada orang dalam tanggungan. Sapa keluargane dhewe. Kan entuk. Ono meneh ibu-ibu, wong lanang, wong wedok. Sing wedok kan meteng. Lah sing metengi. Niku ana takon ngene Mbak, santri lho, pengantin anyar. Wong lanang wedok mara nang omah. Lah saderengipun Ramadan. Iku lho, murid ten kandhani, ana apa? Wong wedok tak pengen poso, malah poso ae. Lho, poso gak apik, ora iki. Dek niku meteng. Lah sing metengi. Ya dek nek maksud tak pengen poso iki jalaran bojone hamil. Sing lanang wedi iku anak pertama, iku nek ndek poso ana kelainan ngono lho maksude niku. Wedi ngoten tak jawab, ora usah poso Mbak aku ngono. Moh iki dosa. Sing ngomong sapa aku ngono. Ora ngono. Lah nek ora sok nek bar lahir sauri aku. Nek ngono wong hamil boleh tidak berpuasa, apakah bayar fidyah? Wong hamil bayar fidyah mboten? Tidak. Bayar fidyah. Dadi wong wedok sing hamil itu nek ora poso nyauri nang sasi liya, nek ora bayar fidyah. Nek bayar fidyah tetep nyauri sasi liya. Tetep nyauri sasi liya selama ndekne mampu untuk melakukan puasa. Nek ra iso ya mau wong ki penyakit ku aneh. Penyakitnya saiki nek ra poso ku mahar. Oh aneh. Jadi terus ana malih sing tak selalu tak gunakno jamaah. Tolong ah imam-imam iki nek tahiyat aja do kaku ya ora usah suwe-suweno. Fil alamina innaka hamidun majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Lah kami itu apa kalau alah kesuwen. Assalamualaikum warahmatullahi. Lho ono imam mau suwe ini ra karuan. Dadi kami itu gegeten. Alah kesuwen. Assalamualaikum. Di imame durung noleh ngiwa kami itu wis noleh. Ki ngono salate sampun ora Mbak Yu. Ngono ku salate ya tetep sah. Salam nengen hukume wajib, salam ngiwa hukume sunah. Ora noleh ngiwa sah. Imam lho ora noleh ngiwa sah, wong sunah are. Ibarate ana sopir didisiki penumpang. Mbak iku gak pantes ora. Lah nek ora pantes yo pikir dhewe. Mulane imam niku nek Rasulullah aja dawa-dawa. Imam wis bacaan cendak. Oh imami lho, Mbak. Paling seneng maca iku nun. Jeng kula memang mboten nate tekaku. Kenapa jamaah ngerti ana sing ahli ibadah, ana sing ora ahli ibadah. Aja do kaku. Nek ndekne ora poso ya ora apa-apa. Kok cah nom ngono ora poso ya macem cah nom. Ndek kan mentang-mentang nyawane disuwe kok. Nggih anggere pengindak. Sahur ora sahur sak arep Gue saklot sing penting aku wis gugah kowe. Sahur ora sahur sak arep buat tuh bojone kami tua-tua. Emang anak sapa? Anak sapa? Anak Jarwo. Bener anak Jarwo ora kena kumanan suwukan. Wong turu enak-enak kok dibrebeki lah. Bojone kami tua tangi masak. Goro-goro keblebekan. Jae le nutuk imam lah kene.
dino malam Jumat. Ya malah unek, justru nek ndek dangdutan, diskonan, bojone Mbah Wotangi. Barengan tangi masak, mangan enak, Mbah Wo sak keluarga poso kabeh. Sip, anake Jarwo turun neh. Sing gugah iki lho Cak Nom, iki turun neh, apik pelek lho. Apik enak ndi? Dheke wis ora poso ning gelem gugah wong sing poso. Sing elek iku wis ora gelem gugah, ora gelem poso. Mau pinggir dalan nyekeli es. Terkadang malah tolong nek ra poso ya ora monggo ning aja dipamer-pamer. Wong di ana poso wong kerajaan kok warung kok buka kok seneni. Lha ora gathok itu ben buka lah golek rezeki kok. Ora sado kaku yo sing poso yo mangan kemandul wis ora apa-apa. Nek wong lanang sesuk musim panen pari bengi sahur jam 7 kok ngelak. Lu dadi ora. Lu wong beragama itu sing nyaman, sing ayem, sing nyantai, aja ngaku. Lu guru-guru kita enggak pernah tahu kok. Ayo, iki ku nek poso bengi sahur jam 3 jam 9 maca ngedos ngelak. Mangan. Nih jangan pernah kau niat dengan sengaja, Bu. Aku sesuk ora poso ae. Kenapa? Kedos. Dosa. Kenapa? Dengan sengaja meninggalkan kewajiban. Wong sengaja rek. Tapi nek jenengan kok wis niat sahur kok delok jam 9 ora kuat mangan no. Nek kok ganjaran antara jam 3 nganti jam 9. Jangan mending ngoten. Itu lo tiru udah paling penak. Pada mangan ngomongnya kiai kok mangan jam 9. Ning sasilio tetep ngijoli, tapi kan kepenak ngoten lho. Oh kok dukaku semboten. Wah pada cocok aku lek dukaku ngoten lho. Salatum bisalamil mubin liqadil ta'ini ya ramiha Salatum bisalamil mubin liqadil ta'ini ya rami salatu bisalamil mubin liqadil ta'ini ya rami salatu bisalamil mubin Rasulullah ya kami jadi
Rabbukal abdu ila iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ayo do nyembah Gusti Allah takzim karo wong tuwa. Ana wong lanang niku jenenge Juret. Juret tulisane Juret. Anake rondo. Niku Juret niku ahli ibadah, gak pernah nglakoni dosa, gak tau maksiat. Diundang ibuke sholat sunnah ngoten mawon, diundang Juret. Nang ngati iki jawab undang-undangane ibu apa nerusno sholat. Baleni neh Juret. Piye iki? Iki apike ngadep karo Gusti Allah apa ngadep karo ibu? Baleni neh Juret. Boe kan ada terang. Bunda situ nasmane. Istri ketara nek wong cerewet ya. Nji hari. Wong kalem apa nglambi dia ketara. Walane. Ketara. Ketara. Mau orang terima jahat. Jahat nek ora kan. Wong ngecek bentuk ngono kok tak del. Ora ini bunder. Dirone macem. Nek iki wanita idaman laki-laki. Nji. Seperti itu diseneni sing lanang menang. Tipe itu menang. Neng gableke iku tok ya ya. Juret, bingung Juret antara menjawab wong tuane Sri apa sholat. Neng Juret mengambil kesimpulan aku sholat tadi tak terus nggone sholat. Langsung sing Sri ngene kene, demi Allah Gusti aja mbok pateni anakmu Juret nek durung kena fitnahe wong wedok. Mboke muni ngono padahal dungane wong tuwa mandi delalah iku delalah sekarang Gusti Allah niku ana wong jagongan ana apa ya anak Sri lho ana apa-apa salat dino nek diundang mbok ya ora gelem semaur wong salat tak ngono nek aku murid tak jawab ngono-ngono lah ya heeh lha nek ngono gayane ngono delalah lu pegang gak liwat berdiri anak cilik PSK Purel liwat anak apa Pak Yanto nang pertelan jagongan itu dulu anak Sri gayane salate kusuk diundang wong tuane ora gelem semaur ngono kok kusuk sing purele lah piye Mas apa tak godane piye purel ngomongane halus nek kasar ya ora payu. Iya, piye carane ngono lho? Digodha ben kelakuane berubah. Kelakuan salat ndedino ora tau ngono, nyatane diundang wong tuane ya ora gelem ate. Ya kaya wong kerajaan, ora tau nukali wong tuane ora tau nyangoni. Iku ya ono. Nggih, monggo. Dadi gue pikir
anak nukari wong tua ning sregep nyangoni karo anak ra tau nukari ning ra tau nyangoni lanjut anyar Sri rusak bang kami tuh akhirnya ya Sri kendali betul-betul pas ngene wae tak godane tenang si Purel itu langsung teko nang gone tempat salate juret nganggo pakaian seksi Mas orang nombang Mas langsung juret tetep kene teratapan ning astagfirullahaladzim nek kami tuan ya astagfirullahaladzim liyane ya nek channel malah ditutup pribadi ini nggon driji sekolah teratapan tapi teratapan wedi karo Gusti Allah ngerasa digoda tangan noleh ngiwok sudah gak tergoda anak istri goda ngiwok noleh tangan gak tergoda ora atine gelo lho ngaku wedok ayu ora tau ana sing nolak anak istri gak nolak aku kerek dunke ora kena dunke ya niku langsung gelone Purel itu lunga gang setahun delah Purel iku meteng barangan meteng muni ana apa enggak lho aku ditengian Sri berarti iso lah kayaknya sholat bendino aku nyanyi anu kok lah sanu lah anu ale goro-goro dia anu dadine buat teman-teman nama baiknya anak Sri rusak hancur bualane Yanto hidup parah nih kelakuannya kayak kusuk ternyata yo nganu adek tenan puarane nama Sri sudah ditarik digunjoti digias pencor tangan karo sikil pisah nanti lah nek kandil lagi lego menjot apa salahku anak itu salah apa gayane manggeris bar penak yo kok lo ora yo wede bayi lagi sepasar gayane ora gelem tanggung jawab sholat kusuk ternyata kalau aku anu ya koyo ngono Adik juret wong apik dari anake iya salahku apa ya salah apa lali anjene nek aku salah nek emang ngesto karo sapa Purel kae lagi di anak sepasar nek emang aku sing salah parakno karo Purel iku ayo bakakno kok dikekno dekono nek emang aku sing salah aku tanggung jawab nek aku ora salah ben Allah taala sing duduhno saestu Purele karo bayi sing sepasang gowo mriku arep piye ngene lho aku kule mbok kule kula tahu tenanan mbok nganti lemu lu cerewet aku gak tahu lakoni ngono apa buktine kula piye ya Allah nek emang aku sing lakoni kula tampi nek kula mboten lakoni bayi sing umur sepasar kon ngomong ya Allah iki sepasar kon ngomong lho niku atas izine Allah muni bayine si Purel iku Pak Mbah aku iku ora anake juret aku iku anake karo wong angon wedhus lha nek iso ngono gara-gara mbokku ditolak juret mbokku gelo nganu-nganu karo wong angon wedhus ambar nganu-nganu dadi nek ngono ana bayi sing iso omong minimal siji bayine juret kejadian itu sahih yang kedua adalah Nabi Allah Isa alaihissalam yang ketiga termasuk anak Siti Maksitoh nek jenengan poso Rejab bengawan Maksitoh itu nek ono bayi sing iso seperti itu lha kenapa juret iso ngoten jalaran menolak perintah pitakonane mboke nalikane salat anak kabeh nek jenengan salat sunah diundang wong tuanem minimal banter oleh salat nek terima sunah bar Allah ora apa-apa
nek salat wajib terus ning banterno. Juret Allah Akbar. Pengatine juret bener nek Mak Sri bicara. Dibanter ben ngerti. Dari hal ini ora ana ndeh anak nalikane ora salat lakoni dosa anak jenenge wong tuwa gak kena. Kenapa? Nek wong tuwa dosa urusane karo Gusti Allah. Anak orang dia berhak ngestakaken wong tuwa. Nek wong tuwa yo kudu adil karo anake. Ana anak jenenge Yanto, adine Yanto jenenge Yanti. Ku waraya ayo. Oh, lagi kilo yang dua raya. Sing Yanto nanggone Grobogan kota Purwodadi, sing Yanti nanggone Kerajaan Pakis. Ngono ku sing Yanto angger bodho telung dina kas, mulai iki lho wong senengane Sri, mboke kan ganepo. Ganepo apa nek senengane Sri? Kuping gajah, kuping tikus, apa nek? Gelowok, telek kucing. Nganti Masya Allah, buat ngoten muni sing anake Yanto sing konggone Grobogan nyangoni 1 juta. Sing Sri yang ngene. Anakku Yanto lho pinter. Angger tau nyangoni wong tuwa 1 juta gak kaya Yanti. Tengok-tengok nang omah ndonga bloko. Dikandakno sak kerajaan nek anake Yanto sing paling apik. Wong tuwa kabeh eling-eling iku. Anak nek ado nyangoni setahun pisan mbok pepek. Mbok kandakno sak kerajaan Pakis ning anak sing tunggal sak omah Sri. Masakno bendina, ngrumati bendina ora ana ketoke. Wong tuwa iku anake nomor ora. Kakak ini udah. Kakak. Sing tengen apa kiwa deh? Tengen lah. Iya gue. Tengen apa kiwa Mbak Sri? Wah kiwa tengen ono nih. Dan itu loh. Soalnya bodoh minimal. Wong nek untuk sujud marang wong ya iku wong wedok marang bojo. Nek ono wong kok untuk sujud ya iku wong wedok kudu sujud karo bojone. Sri. Nek bodoh, mulai njaluk ngapura bojone merah. Berarti setahun njaluk pisan bloko. Nggih. Ya kali. Nek setahun pisan bloko. Berarti dosane mbok kelompok setahun langsung pisan mbok tebus. Apik lah. Mboten ngaten. Ya minimal njaluk ngapura ora usah basa Arab. Gayane Dek. Syukron kasih, Pak. Gusti, wong kerajaan kok didoi syukran. Aku nganu bare kami tua re syukran. Oh gak perlu ngono, ora perlu Dek. Minal izin gak perlu Dek. Basa sing ngerti. Kang nek kula gadah lepat nyuwun pangapunten. Pak Sri. Apa Dik Sri? Handek menawi gak ada lepat kata nyuwun pangapunten nggih Pak Sri. Nggih Dik. Pak Sri muni piye? Padha ngono lah padha apane? Padha. Ini lho, Pak nek aku gak ada luput, lepat njaluk ngapura ya Pak. Nggih padha-padha ya Dik, nek emang Bapak ora iso ngakei ngapura Pak dosa njaluk ngapura. Nggih Pak, oke duit tambah delikno ya Pak. Perhatian wong lanang, hukum dieling-eling. Duit wis kadung mbok cekeli kudu duit kenakalan laki-laki. Duit wis kadung dadi duit wedok angel metune wis. Jajal kami tualah iki lho jajal. Duit wis kadung metu sing ribu kami itu kok Dik, nyuwun duit ping apa? Mulane sangka bahwa lu cocok, sangka kotak lu cocok. Nek sangka ini gak pada cocok lho. Kenapa? Sangka ini kan bisa menyelempitkan uang. Ibu, Bapak tolong iku dirumati sithik. Jawab jujur, wong wedok kudune sak omah pira? Selemari. Bapak sangka pira Mbah Mbah? Siji. Ibu, rokem pinten? Sak lemari. Sarung pira Mbah? Siji.
Makanya wong lanang iku masya Allah, iku antine kuat. Orang di duit pikiran ayo next Sri. Apik Pak, beras iki jali mangsat nang omah. Apik Pak, ora sambut gawe. Apik ade kelakuan bare. Anakmu bakane opo? Jali mangsat. Tetep pikirane bentaya ngopo? Wong wedok mikir sak omah. Nek lanang, ayo kan di duit aman no. Nomor 3 nang di duit aman. Piye wong aman? Wong lanang iku iso nyimpen ning atine yo lara. Lah asline iku yo itu ora iso. Itu ora iso. Ning pedobelane piye wong? Oke lho, oke. Ning nek wong wedok beras karena wong wedok iku ora tenang nek nang omah ora ono panganan. Mulane wong wedok iku masya Allah ora salat wae, ora poso wae, anggere anut bojone surga. Pengumuman wong wedok. Wong wedok ora patek salat kusuk lah, ora patek lho berarti yo salat. Ora patek poso pula anggere anut bojone lanang surga. Nek ndelok bojone sek. Bojone sek. Ya, lha nek bojone padha ya ya padha. Tolong Cak Cilik. Asmane sinten ya ganteng? Sinten? Rizka. Siapa? Bisa naik rasa bolak-balik. Ono ya rasa. Kalau pisan yo krungu kok langsung pangkat. Lah gak budek tapi ya. Oh, teka-teka. Rasa ndadek. Rasti apik. Cah ganteng basa karo bapak mboten? Mboten. Basa karo ibu mboten? Mboten. Terus. Lho, kudu cetha kita bahwa sing bener ki wong tua basa karo anak apa anak basa karo wong tua? Iya, anak karo wong tua. Pripun Sri? Sing bener wong tua basa karo anak. Your father is Bapak basa karo jenengan mboten Cak Ganteng. Mboten. Waduh. Makanipun wong tua basa karo anak. Nek jenengan ora basa karo anak, pantes nek anak ora basa karo wong tuane. Karena wong tua ora iso nyontoni, anak kiai ngomong ndak tau nyontoni. Ngisen aja ana khotbah nek gua antar delalah nek wah, urdu orang mbok gawe ada karo bojone. Sing dikhotbah alah duit bedelikno adek. Wah, makanipun Kang Ras ton lan apane Raston. Wong tua basa karo anak ini Rasta tak kaya. Rasta, Bapak tumbasna rokok nggih. Pinter apane basa? Nggih, Pak. Lah artane pundi, Pak? Iki lho, 50.000 ya, Dik. Nggih, Pak. Lah sesuk nggo tumbas Dik. Mannya. Lah Dik Pak ane tek menit ndol. Ndol. Bapak tukang rokok ndol. Sing rasa yang muni, oke bro. Lho kok tuane ora nyontoni ya Rek. Contoni. Lho wong tua nek cerewet kaya Sri cerewet iku apik. Anak kok ora mbok cereweti rusak Sri. Adik wis sore, tak cilik. Adik, dan sholat nggih. Anu Bu iku bakalane wetok nyoba Bu, ngejak pit-pitan. Asal sih golek bar iku lagi sholat. Anak Bu ngono bakalane nek nyoba Bu. Engko wae. Engko nek wis sholat sore malah kan. Wong tua kudu cerewet. Bawain mercon gue dia nam. Aku bawain mercon gede Pak, anak gede rasa dulu ya Pak. Mbok pengen apa mbok kongkon kan? Mercon gede. Mbok pengen. Kenapa mbok pengen? Sing ngerti elek, sing ngerti masalah iku wong tuwa, sing ngerti resiko iku wong tuwa. Otomatis nek anak iku kok njaluk sing sekirane ora cocok merugeno wong tuwa sing cerewet. Krungu ta? Ora sah tuku mercon, bandingane tuh 2.000 rupiah iku. Iya, umpane ra basa langsung ngantem bathuke Pak. Alampok. Ayo, cuma hal kiam ya, tadi baru kasih ini insyaallah pas jam 11 langsung dan tukau. Terima kasih.
Mungkin bocah sing gak iso ngomong golekno pinahong ya. Sing bocah gak iso ngomong. Dong pinahong bahwa mangke sing umur 3 tahunan lah Mbah. Sing 3 tahun munggah, ogak bisu, ogak tuli golek pinahong lembaran ke-5, ke-6, ke-7 dari atas 5, 6, 7 di antara itu. Sak lembar godhog nang banyu panas mula-mula betul niku saring ojo mbok weki gula kasih madu boleh diunjukaken Arab saring untuk memperbaharui pita suarane bocah. Paham iki? Hanya itu saja. Terus anak sing pinahong apa kok bingung ngomong pinahong apa Mbak? Iya pinahong sami. Pinahong ya. Pinahong itu nek dadi pel sing 5, 6, 7 lembaran itu salep siji lho pada 800.000. Nek hanya lembaran ke-5, ke-6, ke-7. Pel operasi nek nek ngarani. Niku murni pel pinahong. Pangi barokah dening Gusti Allah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika
ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Mas Banser tolong aja kena provokasi sing diingini ya Banser itu khusus Banser kan ada bahwa ini kurang apik bahwa statement Habib Rizik ngarani kiai-kiai adalah monyet-monyet kabeh Indonesia darani monyet-monyet kabeh. Tenang dulu, oke Banser, kita tenang tampi aja terus menurut anut pimpinan gue pulang ya bukan terima tapi omongan itu gak pas mosok kiai diarani monyet mendatang Masya Allah ini kok tengah nih oh itu nembak Allah ya dan dong tahun Selasa Pahing mugi-mugi tandurannya saya ngeten ya saking jamur saking tikus saking barat taman jadi tahun Selasa Pahing tanduran penyakitnya telurnya itu syafaat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala Rasulillah ya jemaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yafi ni'mah wa yaqdi mazidah ya rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'ala sultani
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallim tasliman bi qadri azamati dzalika fi kulli waqti wa hin. Wa ana khususan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Musa bin Hilal bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Malik bin Adhan bin Ana Huzaimah bin Badrika bin Ilyas bin Izar bin Ma'bin Adnan wa Adnan bin Rabi bin Kadha bin Ulum min As-Sabiyah wa Hadis Sultan al-Awliya Syahid al-Qadir al-Jilani wa Hadis Sultan al-Awliya al-Muhaqqiqin Sahabi al-Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Musyah bin Yusuf bin Yusha bin Marat bin Bantal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hassan bin Ali bin Abi Talib bin Basyah Muhaiminan Gunarto Temanggung Basyah Abdul Jalil tolong aku Basyah Mustaqim tolong aku Abahi Muhammad Haidar bin Muhaiminan Gunarto ya Allah hadirat dirhi panjenengan nyai ageng kerajaan yang bagus ya Allah min ahlina wa ahlikum wa ahliku beripun dulur-dulur sedaya hadir wonten ke majelis ya Allah wa ahliku beripun sedaya ingatipun sareaken wonten ing wewengkon makom mriki ya Allah Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'farhum Allahumma la takhrib ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum wal ikhwanina alladziina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim barokah ya Allah khatmul Quran bin nazar ingkang dipun laksanaken kala wingi dalu ya Allah asbabun nuzul sedaya wasal Quran jenengan tasyarafaken dumateng ahli kubur kita ya Allah kaki danyang nini danyang ya Allah sanak wedrah luhur ya Allah ingkang sampun wonten kelangan padang kuburipun jembar kuburipun Allahumma zayyinna bi zinati khatmil Quran wa adkhilna jannata ma'al Quran wa afina min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah bi hurmati khatmil Quran Allahumma rzuqna bi kulli harfin minal Qur'ani halawa wa bi kulli kalimatin karamah bi kulli ayatin sa'adah bi kulli suratin salamah bi kulli juz'in jaza fi ruhi jasadi Pak Lurah dalam saperangkatipun ya Allah fi ruhi jasadi kadang sepuh minggahipun bahwa minggahipun sedaya ingkang hadir renca-renca hadirahnya hadir wonten ing majelis Pak Bupati minggahipun Pak Gubernur Pak Presiden ya Allah fi hadhihi majlis fi dini fi dunya wa hadzal akhirah duh Allah tahun punika dulur-dulur ingkang tani pinan hasil taninipun ingkang dagang pinaro laris dagangan lan usahanipun ingkang gadhi pangkat pinaring amanah tiyang sepuh para sepuh guru-guru kita pinaring panjang umur ya Allah saged kula wentah kita sedanipun Allah marzuqna fid dunya ziyaratahum wa fil akhirati syafa'atahum fil jannati ra'yatahum wa faradatun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma barakah Allahumma barakah Allahumma sehat Allahumma lancar Allahumma sugih bondo donyanipun sugih ibadahipun sugih kawelasanipun sugih samudayanipun saking kersanipun panjenengan Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira qabul sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Fatihah ingkang terakhir dumateng wonten toya wonten putranipun kang sami kang prematur kala asbabun nuzul sedaya ingkang gerahipun paring sehatin Allah taala wa hadirat ruhi Nabiullah Khidir alaihi salam al-Fatihah. Mboten ingkang saged kula aturaken pas jam 12 kurang 1 jam mugi-mugi Allah maringi barokah dumateng kita sedayanipun kudrapun pinaringan selamat ahli kubur yang kita doakan diparing barokah himbuan saking bahwa oke saking atasan mau anut mawon pasti saya saking kesanipun Allah akhirul kalam Allahumma fiqil aqwami thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.